Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillahi jami'a wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad asyrafil khalqi jam'a wa ala alihi wa ashabihi alladhina nalu as-sa'adata haqiqiyata fid dunya wal uqba. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima biqadri aqamati dzatika fi kulli waqtin wa hin. Amma ba'du. Sebelum melanjutkan kajian kita, mari bersama-sama membaca doa ta'alluq. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas samiul alim wa 'allimna min ladunka ilman nafi'a ya dzal jalali wal ikram. Rabbi zidni ilma wa wasi' fiyya rizqi wa barik li fima razaqtani waj'alni mahbuban fi qulubi ibadika wa azizan fi uyunihim waj'alni wajihan dunya wal akhirah wa minal muqarrabin ya katsiran nawali ya hasanal fi'ali ya qaimam bila zawali ya mubdi'am bila misali balakal hamdu wal minnatu wa syarafu ala kulli hal. Umul Fatihah. Sesuatu yang kiai ngono. Mulane wah lek arep diomongne ngomongnya menungso ngono tok ae, calone menungso. Ana sing spesialis mengenai tulang, spesialis mengenai gigi. Spesialis ngono tok ae nek spesialis mengenai kulit. Iku akhirnya ilmu penempatane disebut geografi dan seterusnya. Itu kabeh urusane mek menungso. Urusane mek menungso. Mbok kesehatane yo dibagi-bagi neh. Enek kesehatan individual, enek kesehatan masyarakat. Masyarakat yang disebut masyarakat sehat itu sing piye? Urusannya bagaimana manusia itu ada yang memimpin, ada yang dipimpin disebut ilmu politik. Nah, macam-macam. Bagaimana pergaulan antar manusia dengan manusia lain disebut ilmu sosial. Terus penelitian tentang bagaimana kebiasaan kelompok satu dengan kelompok lain disebut tradisi dan seterusnya. Itu ngomongnya menungsa. Belum nanti ternyata ilmu itu sangat luas dan tidak mungkin manusia bisa meliputi seluruhnya. Mereka umurnya cendek. Ya, umurnya cendek. Lah untuk jalan pintas ke situ itu sing paling gelis ya jujur kae njaluk diparingi Gusti Allah. Jadi ora usah neliti wis ero. Lah kuwi salah satu bedane ilmu sing melalui proses iktisab. Nah, iktisab itu penelitian dengan ilmu yang prosesnya menerima dari Allah.
walaupun mungkin nanti fungsinya sama, arahnya nanti sama. Upamane nuwun sewu, enek sing liwat ilmu iktisabi itu leren mencoba-coba dulu. Jajal iki enek barang sing enek wit-witan sing jenenge jahe. Iki jahe iki lek diombe wong bar ngombe wong iso gobyos keringetan. Iki sajane enek apa terus akhirnya diteliti. Oh, jahe itu mengandung zat ini ngono. Oh, akhirnya terus diekstrak terus macam-macam. Akhirnya orang wujud jahe tapi jadi wujud kapsul. Terus macam-macam jadi jamu, jadi obat. Lah, lewat ngono kuwi kadang-kadang bisa jadi itu sampai 2 generasi 3 generasi belum ketemu. Anggapmu ujuk-ujuk kok piye wong tua-tua biyen iki kok nemokne luku, iso nemokne garu, iso nemokne kuwi mungkin ya apa nih botangine kegagalan juga bolak-balik. Wah, digawe ngene kok kurang pas, gawe ngene kurang pas, akhirnya nemu oh bentuk sing pas iku ngene. Akhirnya sik ditemokno sing gurine wah leren luku garu digeret sapi itu terlalu ribet. Saiki nganggo mesin, nganggo putaran, akhirnya saiki nganggo traktor dan seterusnya. Itu dari sisi benda. Nah, biyen wong ngono kuwi lek leren ngono kesuwen. Akhirnya enek sing langsung jujuk ning Gusti Allah. Sing ditakoki sapa? Gusti Allah. Gusti jenengan damel wit ngeten iki khasiate napa Gusti? Wah, iku dienggo nambani wong lara weteng. Wene sing gawe Allah, ora usah leren penelitian. Paham ya? Langsung oleh jawaban teko Allah. Jadi kadang-kadang ya seperti itulah ilmu laduni itu bukannya wegah belajar, bukan, tapi memang ada ilmu seperti itu yang langsung diberikan Allah. Nah, bisa perpaduan kedua-duanya, antara awalnya mukadimahnya pakai ilmu iktisabi, tapi nanti kesimpulannya pakai ilmu laduni, itu bisa pengembangannya. Sudah, jadi dengan apa caranya? Ini dengan cara apa? Yaitu yang dijanjikan oleh Allah sendiri. Dawai Allah, wattaqullaha wa yu'allimukumullah. Ittaqu padha takwa sira kabeh Allah yang Gusti Allah, wa yu'allimukum lan bakal mulangi sapa Allah kum ing sira kabeh. Mulangi kum ing sira kabeh sapa Allah Gusti Allah. Surat Al-Baqarah ayat 283 282 bukan 3 282. Bertakwalah kalian kepada Allah dan Allah akan selalu mengajarimu. Ini kan pernah toh mengajarinya piye ya terserah Allah, bisa jadi lewat impen, bisa jadi lewat saya ngarane apa intuisi, kreativitas mengolah otak lalu menemukan sesuatu yang apa istilahnya memunculkan ya apa saya kreativitas. Jadi ilmu yang diajarkan Allah yang masih ditutupi, masih dibatasi oleh Allah, itu hanya bisa didudah, ngerti didudah ya? Bisa diungkapkan oleh orang-orang yang bertakwa. Itulah ilmu yang ditempuh melalui jalan ketakwaan, dan prosesnya adalah al-fathu, prosesnya adalah langsung dibuka oleh Allah, dan hasilnya adalah kesadaran mendalam mengenai keesaan Allah Subhanahu wa ta'ala. Balik terus. Jadi walaupun gue pinter tapi lah orang iso balik ning Allah, itu namanya masih ilmu yang remeng-remeng, ilmu yang tidak bisa menuntun dirimu menuju Allah. Sudah, itu yang berkaitan dengan fakroh yang pertama,
mengenai ilmu. Kemudian seterusnya munajat tadi wasunni bisirri ismikal masun wasun lan mugi ngreksa njaga panjenengan ing kula bisirri ismikal masun kelawan siri itu bisa bermakna inti atau bisa bermakna suatu aliran apa ya, kandungan makna dari suatu ungkapan ya. Siri itu kadang-kadang ora usah ngomong tapi wis roh, itu jadinya termasuk siri. Iso ora? Kedep sak sisih ngono lho. Ngene iku sing liyane ora roh tapi sing roh panggar roh. Ngono iku. Nggih. Paham ngono. Apa? Depi maksudnya ndang alih kowe iki arep anek wong penting. Ngono kuwi. Kadang-kadang iso lho ngono kuwi ya. Kedep tok utawa ora usah ngomong. Oh, sanggup. Ora sanggup. Iku kok iso nyantol ngono kuwi. Lah itulah namanya sirri. Paham ya? Namanya sirri. Apa ya, lambang atau sindiran. Wakilnya kula ning gone tanah Jawa iso berkembang menjadi banyak hal dalam seni, nanti ketemunya dalam seni kata, seni suara itu ada kode lah, apa kode ya, ada kode di situ. Nek enek wong muni enek iki zaman biyen asline cuma guri-guri akhirnya menggok maknane. Jadi zaman biyen iku bocah ku lek wis wayahe rabi, wis umur perawan zaman biyen kan ora patek sekolah. Paling pas sekolahe ning pawon karo ibune diwarai masak, diwarai macem-macem. Lah kuwi ketika orang tuanya itu kelihatannya tidak patek ngereken dengan keinginan anaknya, maka anaknya itu juga pakai kode. Lek mau masak dike uyah akeh. Nek masak dike uyah sing perlune ben enek perhatian. Sakjane ngono, uyah kuwi apa? Uyah kuwi rasa. Jadi lek wasin maknanya saya ini sedang merasakan sesuatu. Jero banget sakjane. Terus akhirnya guri dipotong. Lah enek masa anak kewasinan njaluk rabi iki. Ngono iku wis dibangguri. Nah, kadang itu jenenge ngelmu wong Jawa enek istilah ngelmu lungit. Lungit itu apa? Dilungne saka langit. Ngelmu sing dilungne saka langit terus dadi lungit. Ngelmu lungit kuwi ya mung sindiran, bahasane ora jelas. Kaya sing didhawuhne Rangga Warsita umpamane. Somben kuwi lek apa jenenge tanah Jawa iki wis ana kereta tanpa kuda, ana kereta sing tanpa jaran. Liwate ning gone tanah Jawa sing dikalungi sabuk wesi. Lha kuwi tandane wis arep tumiba ning lakon apa jenenge kala bendu. Kala bendu iku dise kala kuwi entuk bendu iku sing gampang oleh kemurkaane Allah, kakek maksiat, kakek macem-macem. Jadi lek wis tanah Jawa disabuki wesi, terus sabuke kuwi kena diliwati kereta tanpa kurangga. Kereta kuwi kereta tapi sing ora usah digeret jaran. Apa sepur ngono. Sepur liwate ning ngene sabuk wesi apa ki rel. Kan yo adoh banget. Jadi bahasa-bahasa seperti itu banyak sekali.
Sing wingi dipelajari ning ngene tafsir kok apa wong sing sumpah tapi gak dipenuhi iku digambarno disindiri kaya wong wedok sing nenun terus bar nenun diduduti benange sitok-sitok ngono kan adoh banget. Jadi kadang-kadang suatu makna itu bisa terungkap walaupun sebenarnya ditutupi. Jadi ditutupi. Pemane kowe omong nek kancamu. Anu Mbak oleh salam ngono. Teko areke. Ngono wis ora usah diomongne. Mergo akeh kancane kok lek diomongno iki salam teko Kang Toha pemane. Iku malah tidak ngeh. Maka cukup diomongne enek salam teko areke ngono. Bagi sing dipei salam wis paham ngono. Tetapi bagi sing tidak tahu urusannya juga nggak ngerti lah. Biasanya nanti lah ini muncul ilmu bayan, ilmu mantek, ilmu balaghah yang akan berkaitan dengan bagaimana menjelaskan sesuatu itu bisa pakai berbagai macam uslub dengan cara termasuk yang sebagian aja ngomong no barang tidak mungkin tapi diungkapkan dengan bahasa pertanyaan. Masa iso toh ngono iku masa iso kan takon, masa iso niku kan takon tapi maknane bukan takok, maknane protes, gak mungkin iso ngono. Bisa seperti itu juga, makna itu kadang-kadang bisa seperti itu. Jadi ungkapannya dengan maknanya bisa jauh berbeda. Nek ora ngono pamane, nek ora belajar mengungkapkan sing ngono kuwi, nanti ya repot banget. Pamane ngene, kowe tak kandhani. Apa aja njotosi bojomu ya pamane. Aja njotosi bojomu ya. Kowe lek njotosi bojomu dosa haram. Dolim kowe. Lah kok liya dina tukaran mbek bojone ora dijotosi tapi disadui. Alasannya apa? Nyapa mbok sadui? Lah terus mboten lan jotos. Lha ora ribet nek ngono kuwi. Sakjane kata-kata jotos itu mewakili seluruh perbuatan yang menyakitkan sajane ngono. Jadi sing diomongne kata-kata jotos tapi sebenarnya meliputi seluruh rangkaian yang berkaitan karo jotos kuwi kan ngono. Jadi kadang-kadang ning bahasa Arab ana istilah mulahadzah. Lahadzah kuwi lek dimaknani asli menglirik. Nglirik kan ndelok ora tenanan ya. Nglirik kan ndelok ora madhep tapi nglirik. Tapi sebenarnya nglirik itu justru fokus. Wong nglirik kuwi mergo sing liyane ora didelok, sing didelok sing dilirik tok kuwi ya. Iya, enek. Wong ngelirik terus ngambiak enggak, masih aku madhep rene aku ngelirik kalau berarti liyane ora tak delok sing delok sing tak delok sing tak lirik tok kuwi. Bener ngelirik kuwi ora langsung tapi justru fokus. Mulane akhirnya dijujuk mulahadzah itu maknane memperhatikan. Nah kok jadi malah memperhatikan ya? Padahal makna aslinya kuwi ngelirik. Nah, wah makna-makna seperti itu termasuk penyebutan nama yang disimpan oleh Allah. Nah, disimpan oleh Allah. Wa sunni bisirri ismikal masun, karena yang namanya sirri itu rahasia. Rahasia itu bisa dalam bentuk penyebutan yang tidak sempurna. Di bahasa ning naku disebut mubham. Mubham itu mengandung sirri juga. Mulane teliti dan golek terus Quran kok enek siji enak isim mausul. Isim mausul itu marifat itu ilmu sebenarnya, tetapi mubham nggak jelas lah. Ketika nggak jelas itu malah menjadi penting. Tuh, aneh loh, sesuatu yang diungkapkan dengan tidak jelas itu justru menunjukkan bahwa itu penting. Ya kayak itu mang salame areke itu penting.
Ora sekedar salam-salam sing sekedar hormat tok, kuwi salam sing secara khusus dan itu penting hanya untuk kamu. Lah sing kancane nyenggol, sapa? Alah ora usah ngerti lah ngono. Iku barang penting. Barang penting. Enek bapak ngomongi anake. Iki barang penting, Nduk. Iki bapak iki wis tuwa. Ibu ya wis sepuh, bapak wis sepuh. Kanca-kancane bapake kabeh wis do duwe putu. Lah aku iku ora duwe putu. Wis sajane ora kok cerita perkara bapak wis sepuh kuwi aku wis sepuh to, Pak. Ngono ta. Pun ngerti, Pak. Oh, masa ngono. Maksudnya ora kuwi ngono lho. Ya kuwi ndang rabi. Ngono ta. Tapi sing diomongne perkara bapak pengen ndang duwe putu, ibu iki wis sepuh, bapak wis sepuh, kontone wis duwe putu kabeh lah, bapak iki urung duwe putu. Masa terus apa anake jawab, wis ket biyen Pak sampeyan wis tuwek pancene. Ya masa ngono. Maksudnya ana terus iku biasanya terus lah iki enek rencana ngono, enek rencana. Jere arep enek tamu teko rene. Iku sing anake wedok sing wis paham. Mama, aku jarang kuliah, mesti ngono lah. Lho kok ujug-ujug ngono lho. Wong aku iki wong cerita arep duwe putu lho. Lha kan ya ngono. Dadi kadang-kadang ngono kuwi. Nah, apa itu maksudnya? Nek memangnya iki kok enek penangkapan yang tepat. Lah terus kersane bapak pripun? Lah ngono lah sing siap. Kersane bapak pripun? Lah ya iki enek wong ngarepno awakmu. Lah iki mangga bapak mawon ta berarti wis siap. Gue bisa ora melok urusan omongan kuwi mau mesti bingung. Omong apa lho iki ngono lho. Ya omong apa? Nah itu bisa mengapa sesuatu yang jelas kok diomongne dengan samar mubham? Nah itu karena penting. Contohnya lagi ayat ayat apa di surat Isra. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailam minal masjidil harami ilal masjidil aqsa ya. Mengapa kok gak subhanallah? Kok nganggo isim mausul? Subhanalladzi maha suci. Ladzi itu bisa bermakna malaikat, bisa bermakna manusia, bisa bermakna apa saja ya. Ladzi itu isim mausul. Maha suci ladzi, maha suci zat. Asra yang telah mengisrokan bi'abdihi kepada hambanya. Nyapa orang jujuk subhanallah. Lah nek diomongin subhanallah kuduse nggurine ora menarik. Justru ketika omongan itu di depan tidak diperjelas, itu supaya ada nilai dari ilmu balaghah jenenge taswik. Nilai membuat wong Jawa ngarane wong Indonesia ngarane penasaran. Iki sakjane arep omong apa to. Lha iki dadi dinteni. Dinteni iki arep omong apa iki kok. Ujug-ujug ngomongane ladzi, subhanalladzi, maha suci alladzi. Alladzi iki sing dikarepne sapa iki? Alladzi sing iso mengesrokkan hambanya. Sapa ya kuwi? Jadi akhirnya sampai mengguri lah. Isi samar kabeh. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailam minal masjidil haram minal masjidil aqsa. Dinggokno pisan. Alladzi barokna haulahu lho, kok malah dadi barokna. Mutakalim. Linuriyahu min ayatina lho, balik ghaib nah. Innahu huwa samiul basir lho. Ngolahale kok dadi penasaran iki karepe piye lho iki. Ternyata menunjukkan bahwa peristiwa Isra Mi'raj itu peristiwa penting dan memang dirahasiakan oleh Allah. Ngono. Boleh kepengin membuat orang penasaran, berbicaralah sejak awal dengan tidak jelas, simpenan dengan tidak jelas, tapi utarakan sedikit saja. Nanti orang akan memburu terus ya piye. Mesti ngono. Mesti terus ya piye. Aku biyen duwe kanca aktivis PMII. Aktivis PMII. Pas apa wayah apa jenenge mapaba macam-macam ngono kuwi apa diklat PMII kuwi training. Lha iki dadi instruktur bagian wis gamane panitiane lah.
Nah, pesertane kan mahasiswa jenenge wis mahasiswa kan yo itu karo SMK sing cek serata amis-amis ambune urung pate iso macak ngono lho. Lek wis mahasiswa kan wis serata iso engkek ngerti engkek ya engkek itu macak rena-rena lah akhirnya ki enek sing peserta kuwi dhek iki krungu kabar iki kancaku ki krungu kabar lek di antara sekian peserta itu ada sing primadona ngerti primadona ya menjadi pusat perhatian mergo ayu nek enek bocah wedok 5 6 mesti kuwi golek sing paling ayu to ngono ya sing liyane iki mesti digo dampingan ngono tok mesti sing dadi perhatian sing ayu biasane sing paling ayu iku sekolah ora iso tutup mergo sing ayu mesti payu dhisik mulane lek enek bocah kuliah kok sampai iso S2 S3 cah wedok lho iku berarti bocah ora pate ayu ya mulai bocah ayu mesti tamat SMK ngene wis rabi pisan mergo akeh sing ngesir mulai nguatiri cah wedok lek kuliahe keduren iku nandakno lek ora patek payu ket enom mulane biasane sampai tuwek malah ora payu-payu mergo ora patek ayu mergo sing wis ayu wis kedisikan sing dhisik iku pancen mulane sing apik bocah wedok iku ora usah mikir perkara apa rabi dihubungno karo soal kuliah itu enggak bener lek cara aku ngono wong arep rabi dislamar wong kok mene sik Pak kula tak kuliah riyen iku alasan yang tidak ada hubungannya sebenarnya Mas yo kowe kuliah lek panjenengane wis ana jodoh teko ya ndang rabi wae nyapa kok lah monggo mungkin kuliah gagal itu berarti kowe wis ragu mbek awakmu dhewe perkara kuliah itu soal ilmu perkara rabi itu soal pergaulan supaya manfaat kan ngono to dhewe-dhewe jalure mulane ya gak apa-apa rabi jalan kuliah jalan kudune ngono lah nek kowe muni mengko kuliah rabi mboten iso kuliah lho jare sapa ngono ya contohnya aku iki aku biyen urung wisuda wis duwe anak Mas Saud kowe jadi pas wisuda iku Mas Saud wis iso mbrangkang ya nyatane ya dadi wong ya iso dadi sarjana mulane jangan dipakai alasan nek rabi ngenteni kuliah itu justru malah nguatiri engko lek kuliahmu tutup sedeng umurmu wis tuwa ora patek payu ngono ya itu wis terus memang ngenteni to terus kancane abahe pripun iki ngenteni ngono lha tak jarak ora tak omongne ngono lho kowe ben ngenteni akhirnya kancaku kuwi mau nah istilahnya cara cah sakniki pengen nembak bocah kuwi akhirnya piye lek ngomongnya Mbak ini peserta nomor piro nih peserta nomor 100 nah, nanti setelah acara ini diminta peserta nomor 100 supaya menghubungi panitia ana opo bingung ana opo iku hari terakhir wis meh apa wis meh penutupan akhirnya tenan wis mergo dipanggil panitia ya diperhatekne akhirnya ada apa sih Pak ya nggak ada apa-apa zaman beberapa hari ini ikut training ini itu saya lihat biasa-biasa saja tapi hari ini Anda luar biasa Anda luar biasa saya melihat nyaris sempurna orang-orang ngomong sempurna tapi nyaris sempurna karena masih ada kekurangan pada diri Anda kurang apa sih Pak ya sudahlah nggak usah tahu nanti malah itu santai kan ya itu tidak ada yang tahu kecuali saya apa sih Pak ya sudahlah nggak patut diomongkan di sini ya, akhirnya kan terus ngetutnya sudah ini sudah waktunya penutupan sudah harus ngetutnya apa sih Pak ya malah ngetutnya ya gini aja ini karena situasi kondisi tidak memungkinkan kalau mau besok ya di ketemuan di restoran ya mesti marah cuma ya maaf ya ini terus terang saya ngomong pada sampean
saya pengen ngomong ini untuk sampean, tetapi saya pengen hanya 4 mata dan saya pengen di restoran mana, tapi terus terang saya nggak punya uang. Gue jajal kesiapan deh, loh. Ya gampang tuh Pak, besok saya yang traktir. Langsung akhirnya tenan dijajal. Jadi sing kancaku iku wis teko ning restoran kono luwih dhisik, tapi ora ketok ning kono. Ndelok ning musolane restoran. Ning kono ndelok teko apa ora. Ini bae teko tenan. Malah bingung dhewe deh. Teko tenan iki piye iki. Akhirnya terus apa? Ya dijajal malah dipol ning pisan. Sayang Mbak, ini ya maaf ya, kita tetap ketemu di sini, tapi hari ini tetap saya belum bisa mengutarakan yang itu, karena ya maaf, saya kemarin nggak pesan sampean ketemunya kudune sendirian, sampean ngajak konco ngono ya ora penak to. Wis ya, hari saya bisa ketemu nanti paling 3 hari lagi. Ya tenan dijajal 3 hari ketemu nih. Ibang dulu apa sih Pak itu yang kekurangan saya apa? Ya saya kan sudah ngomong sama itu nyari sempurna, wajahnya juga sudah lebih cantik dari hari-hari pertama, pakaian sampean juga sudah pokoknya sempurna lah, tapi ada satu kekurangan. Apa Pak? Karena sampean tidak memperhatikan saya. Karena kekurangan sampean satu, sampean belum bisa memperhatikan saya. Itu kekurangan sampean dulu. Tau jiwe tau, iso ae. Nah itu barokah wong taswik, membuat suasana supaya penasaran, ingin tahu seterusnya. Al-Quran itu banyak sekali ayat-ayat yang model seperti itu, taswik itu. Mulane ngaji ki sing tenanan, tapi ternyata untuk nembak cewek barangku ning gone Quran yo enak. Jadi itu jenenge ilmu balaghah, jenenge ilmu taswik, membuat orang penasaran. Nah, rata-rata para mubaligh, para dai itu mbuh paham mbuh ora, tapi model yang dipakai itu seringkali pakai model taswik seperti itu. Membuat pembukaan pembicaraan dengan persoalan-persoalan yang tidak dijelaskan dulu, sehingga pendengar yang mau diberitahu itu menunggu iki arep diterusne piye dawuhe iki. Semakin dienggak-enggokne semakin menarik. Loh, kok ngene kok kesimpulannya piye? Jadi itu salah satu cara agar kamu dapat perhatian. Maka salah satunya adalah jangan semua ilmu, jangan semua pengertian mbok kutahne kabeh, tapi coba dibuka sedikit demi sedikit. Di samping itu ada fungsi untuk memudahkan ingatan, sekaligus juga ada semacam kesemangatan untuk ingin tahu lebih lanjut. Jadi kalau Allah mengatakan di dalam ayatnya wa ma utitu minal ilmi illa qalila, kalian itu tidak diberi ilmu kecuali sedikit, itu maksudnya supaya sampean penasaran, lah sing ora sedikit iku sak pira, ngono lho. Akhirnya kamu punya semangat untuk mencari ilmu yang lebih banyak lagi. Tetapi nah ini untuk masuk ke situ itu banyak halangan juga. Banyak halangan. Yang paling dekat halangan yang balik ning problem sing dibahas pengenane kok apa? Yaitu nafsunya sendiri, kemudian bergabung karo iblis, karo setan. Maka kita untuk masuk ke situ minta kepada Allah agar dijaga, dijaga oleh Allah dengan sirri ismikal masun, dengan inti rahasia asmamu yang engkau jaga juga. Jadi asmanya Allah itu terjaga. Wingi wis tak omongne, wong iso nyebut jeneng ngono ae kadang-kadang wis terjaga dari kesulitan. Iki enek kasus meneh. Tak critakno. Enek kanca jamaah Tulungagung. Arep mrene, arep dolan mrene. Lah kuwi ning ngono ndi? Alah
nek rel terus ngalor sini ku ndi Tunggorono ngidul ku ndi jenenge Ngrandu. Lah nek teko Tulungagung arep mlebu kota Jombang teko Ngrandu kan enek pos polisi ning ngono ku ya. Lah wis enek pertelon menggok ngetan. Iku kan dilarang. Gak oleh to menggok ngetan. Lah kuwi lha kok moro-moro menggok ngetan deh. Kono menggok ngetan. Nah, ya ditututi mbek polisi, tututi mbek polisi terus ya syarat ditilang, terus ditakoki mbek polisine. Mau kemana Mas? Anu, ngapunten Pak polisi, kula badhe teng tambak beras. Ngene sinten? Ngene Yai Imron. Jenengan apa nih? Kula santrine ngono, nggih Tulungagung. Oh, nggih mon, monggo. Ora sida ditilang. Mergo nyebut Yai Imron. Ngono lho. Meneng-meneng jenengku ya wis iso nulungi wong. Jadi sebuah nama itu kadang-kadang walaupun tidak hadir orangnya, nama disebut itu sudah bisa menyelesaikan masalah. Iku pakana jenenge Pak Imron ngono ae. Lah nek sing mbok sebut asmane Allah lah ini isiri ismikal maksud kalau kamu sering menyebut nama Allah maka kamu akan dijaga oleh Allah. Lah nek sing dijazahne kepengenane kok Bismillahirrahmanirrahim la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama wa huwas samiul alim. Dengan bergandeng dengan nama Allah maka kamu terjaga. Mergo nama yang ditempelkan pada sesuatu itu akan menarik yang punya nama. Iki enek bidak, ngerti bidak ya. Ning gone biasane ning gone pertokoan ruko jejer-jejer kan bangunannya padha ya. Bangunannya padha 3 kali 4 meter toko cilik-cilik itu apa lah ngarane kowe bidak toko kuwi engko sing teko rone tergantung tulisane jenenge ngene kok enek bidak ditulisi teras BRI ngono sing teko rone mesti urusane duit ngono iya jenenge BRI ngono mesti sing mlebu metu urusane duit ngene sing sisihe tulisi apa Pangkas Rambut Madura. Sing mara rono yo ngarep potong ya. Iya ora? Ning kene yo ditulisi soto Lamongan. Sing mrono yo ngarep mangan. Nama itu akan menentukan kegiatan. Mulane lek lambemu mbok kei merek Allah, maka seluruh kegiatanmu nanti akan berurusan dengan Allah. Tapi lek atimu ini kok duit, maka seluruh kegiatanmu akan berurusan dengan uang. Mulane belajarlah melatih hatimu untuk terus mengisinya dengan ismikal masun, dengan sering menyebut nama Allah Subhanahu Ta'ala. Mungkin itu dulu, mudah-mudahan ada manfaatnya. Mari kita akhiri dengan bersama-sama baca doa Al-Fatihah. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa sallim radhiyallahu tabaraka an kulli sahabati Rasulillah ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin sholatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat wa taqdilana biha jami'al hajat wa tutahhiruna biha min jami'is sayyi'at wa tarfa'una biha indaka a'la darajat wa tuballighuna biha qasal ghayat min jami'il khairati fil hayati wa ba'dal mamat. Allahumma sabbit imanana wa nawwir qulubana wa salimna fid dunya wal akhirah. Allahumma ya Ghani ya Hamid ya Mubdi'u ya Mu'id ya Rahimu ya Wadud aghnina bi halalika an haramik wa bi fadlika amman siwak wa bi ta'atika ma'syiatik bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil Al-Fatihah. Akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli ala Muhammad.